katresnan kebak kasih lan sayang. Tapi Juna sok gede jadi apa ya? Nah aku tetap jadi penyanyi ya, penodo bapaknya. Kamu jadi dokter ya? Tapi bener sakarep anaknya ya? Iya, saya dewasa ini Junda semakin tahu jati dirinya. Ngobrol rano entek ening tengah wengi, tetes embun sing ngancani. Aku sampean koyo lagi kasmaran tenan, mlaku teko tuwa bebarengan, matur suwun wis ngancani aku selama iki, wis iso saling nguat-nguati. Kudu wong liya sing ra seneng hubungan iki berlanjut. Tata lakune ning jupuk pater tenan angine, saya dewasa ra ngenteni badai terang, nanging sinau nari ning tengah udan. Hang regem asto supaya bakoh bebrayan manetung salira yen rubeda sing ngancani aku sampean koyo lagi kasmaran tenan, aku teko tuwa bebarengan, matur suwun wis ngancani aku selama iki, wis iso saling nguat-nguati. Kudu wong liya sing ra seneng hubungan iki berlanjut. Tatap lakune ning jupuk pater tenan angine, saya dewasa ra ngenteni badai terang, nanging sinau mari ning tengah udan. Beda raga gandeng tresno.
Matur suwun ya, Yang. Aku sing matur suwun. Dinggo apa? Ya wis ngancane aku selama iki. Aku beruntung kenal awakmu. Aku ya beruntung wis mbok jak kenalan. Kedaden tenan Aku duwe sesuatu ya. duwe omah Apa? sing ra berisik. Wah, lapis kukus Tugu Malang saka Malang. Wah, piye jangan nggo luar negeri ya, kok iso ya? Iki aku sengaja gawakne teko Malang. Aku ngerti Yang. Gue seneng banget karo lapis kukus Tugu Malang. Yang. Ma amin yang jero ayo Yang. Mergo ning jopo banter tenan nang ini. Matur suwun.